kok sing gedari ngerti niken teko nguyuh ping 3 lho. MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Jenengan lek mboten lupuh to. Wah, omong pisan ngelekit ge. Pancen Bayu ki ora payu mayang dodol sate. Iki properti ngene-ngene. Ya wis. Arep nek ndi, Dik? Arep ndi? Apa gede-gede. Pesinggen kok dedeke sak pathok. Iki lek-lekan, aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Ken. Monggo. Ayo Ken. Ken. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki. Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi. Mbak Niken. Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Nah, ini. Arepe ra entuk nembang aku. Nggih. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watak lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa, Mas? Uler kambang. Oh, pangan. Kulino Telok, mangan. Mas Indro. Pangan uler kambang, kulino mangan uler itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Uler kambang? Uler. Oh nggih, slendro. Ya. Edeh. Nah, ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gedari ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Neng pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Maka, ya. Mengke nek salah pun dukane, Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Uler kambang sak titae lona Yo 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 agar sing nembang Niken iki Sitri kawate mbok lagane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyitir iki. Ora mau begawan iki kan ora. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo liir-liir. Wah. Tinggal mulai kancane raro. Ngono. Jos, tenan adi kuwi. Iki lho, iki aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari,
sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki wis kok kaya bolak-balik iki lho. Piye to? Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki mau iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gaguk. Pak Gagu matur nuwun. Mas Dewa terima kasih. Wau dirusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya Cah Ayu. Nggih, Mas. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Kowe yo MBG. Lha apa? Mas Bayu ganteng. Pasine. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Wah. Mbak Elisa gendang mriki. Penontonne pun ngertosi. Mbak Elisa gendang Elisa. Tensiku munggah meneh iki. Soang kula sugeng enjang sedoyo mawon Mas Nggih. Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, nggih, nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngapa to jane ngapa to? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten napa niku enten nawala. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam kadung tresna. Saged ta? Nggih. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Lujeng Enjing Mas Petruk. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta kadung tresna matur suwun saking kula Pak Paimin wisata pantai Bajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Ya arep tau rono. Monggo ayo diaturke sik. Ya. Buka celuk. Ya, Mbak Elisa. Monggo. Naneno. Monggo. Yo. Selamat muskaton bejane yen bom Yo. Oh. Iya Mbak Niken. Pancane Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadah. Mbak Dita tak aturine ngancani nduk niken. Niki Ayo, maju ayo. ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, catak, Nggih. catak. Ayo. Ayo, iya. Iya. Ya mutaran turun. Wah, Gerajakan Banyuwangi apa Mas? tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iya nek jengglenge. Kenapa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Wah, omong pisan ngelekit ge. Kok nasi Kowe piye ta? takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan lah mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenglek. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Ayo nduk niken sik sing miwiti. Membiak mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo kita iki. Lek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pancen Bayu ki yen ra payu mayang dodol sate.
Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas, diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Dek, niken. Mampiat maya properti ngene-ngene. Iya, iya kan? Suarane gandeng belam biangan. Gandeng belam biangan ya ya. Olah ya. Apa ta? GOK. Kok Ya ditahan. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso Oh, dadak balang-balang lho. Nyara Apa? Ngomong. ambiai Nusa Lagi ya. Ngapa? Pokok mutungan iki lho. Pokok. Ya iya. arep nek ndi, Dik? Karena ini. Oh iya. Iya Mbak Niken, iya. Pianyu Hano. apa? Oh iya deh. Pulau Gunung bedol. Mana garing ganggu iki lho Mas, garing ganggu. Baca kok koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong Kulon Gunung kok Kulon bedor. Diseben. Jelek. Iyo. Ngeri. Ya. Sesuk hernia. Mau dijeglek nek iki ra gelem. Nek aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dira. Lar lan kidul sangka Kang liwat. Yo. Pelambiangan Saut dulu nih, Kang. Terima kasih, matur nuwun. Niki kan gen lenggasi urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek Tuwin Pandan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa gen dikancani Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo. Iya Mbak Eka, ayo kene mentara-mentara monggo.
Apa gede-gede? Pesinden kok dedeke sak pathok. Ngenyek. Bareng kon ngadeg iki malah warming up. Iki gandeng anu lagune rak bab perkara peksi ta iki podang. Heeh. Nek niken kuwi cara manuk-manuk apa Mas Derek? Murai batu. Wah, murai batu. Wis moceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa. Mbak iki. Elisa nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah, nari. Orake wernane Terus nek Eka nek cara manuk-manuk apa? Yen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah. Wulune abu-abu. Heeh. Yen doyak iso mlayu, sing koyak mandeg dheweke mandeg sut. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak Survei. Mboten napa-napa. Nggih. Bapak kula niku kalih senior kula. Nggih. Kalih Mbak Elisa, Agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, lan Nggih. recang-recang. Pemelih kalih Pak D, garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D garangan Semarang? Garangan iki mangsamu Apa Pak D? gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan, nek Nek Solo, gareng, nek Solo ya Selatan. Solonan. Nah, nek gareng Oh, yen Bayu Bayuan. Ora ono. Ora ya. Garangan wis beda meneh. Oh beda apa? Nggih. Yo diaturke podang kuning buka celuk. Ayo, Mbak ayo. Elisa, monggo ayo diaturke. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget EKI Ah, Pak Dan Ramil. Ya, ya. ayo. Ayo. Model wis kayak peluru bedel ta? Ayo Pak Dan Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ayo. Apa? Kok mau tinggal kapibara. Hei, bom-bom kok boleh lagi. Bom-bom nih kalau bilang anu tadi Mas Ya. Bayu, Iya. tadi kakaknya Pak Jun Nggih. nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh rengu, nggih. Kok bareng iki diaturke. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Aku tak njuk tulung iki karo nduk niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya, nggih. Ayo. Oh, diaturke. nggih. Ayo. Mangga Cat, yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh, iki ana sing njaluk Sumanding iki lho, Mas, kene. Napa? Sumanding. Nggih, Nah, kok diaturke. Tak omoke ya, Mas. Tak omoke. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat, diaturke. Mangga yuk. Ae, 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 Nggih mekar lan semi. Nggih. Siji meneh Mbak Niken, niki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Niki lho, teh banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean Lah Mang pilih sing endi? Kusuma Wijaya katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing niki Mana? Mang pilih antarane Panjangka kawitaning sinawang. Kuwi sing Sing nyanyi ndi? sampean dhewe. Iki lho, kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kok kurang men gawean. Apa Panjangka apa kawitaning sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Ya. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka, siap. Niki tak nggo ganti sing Sumanding wau. Nek Sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak Sumancing. Nggih, maka ayo
Tak ganti panjangka iki. Monggo, ayo Cak diaturke. Monggo, yuk diaturke yuk. Matur nuwun wis diaturke nggih. Paringen matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake mau rengu. Nggih rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerakanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh nggih Suningsih. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Nggih. Ayo, iki diaturke sik.